petisnya turun tadi ya. Nih kita mau petis apa kowe ngocek aku nggak bumbu nanti Rasa dikoncek lah pelem apel. Tapi dikumban dhisik. lembur menerak kurang kok. Gitu mau kedes iku. Yo tak kaben iki. Iya. Jiro lipat mengentu aku pak. Petis. Petis. Jadinya aku mau petisan. Ini aku ngecamp di tengah sawah ya, di Kecamatan Gadingrejo. Biasanya kelihatan dari ini jalan raya yang ada saung sewu. Ini aku udah bawa bumbu kacang. Ini udah aku nyetok di kulkas. Kacang goreng udah aku ulek. Tapi ini nggak banyak karena kalau kebanyakan nanti jadinya rasa kacang doang, kurang sedap. Biasakan kalau misalnya ngecamp dimanapun sampahnya dikumpulin. Jadi woi. Jalan apa ini? Nah ini udah jadi. Tinggal mangganya. Tahu selalang, semelang, angkelang, tuh gampang. Wis, Nah, ini tinggal bikin es. Aku cuci. lagi brewe Mas rasa mlebu. Lotes nang njobo wae lah. Ya nang jowo. Ya kuwi kok lemote mlebu. Ini harus aku cicip dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh kancaran. Saya dibeluk kayak melak. Potong bebek. Apa terenak iki? Iki mau piro 6? Masih main blundu wae lah yuk. Makan dir balik. Karete. Bisa enggak higienis. Endapan dikit. Orang pecinta alam tuh enggak ada yang higienis. Kecuali yang lain, kalau kita enggak higienis. Alah wis goblok dengkulmu mlebu leyeh. Ya Allah lang, ketumplek lang. Wis ketumplek kanu nutise. Wah kayak banget lah meneman-neman lah. Ya wis didulit ngene. Perindapan meneh. Ndhe oleh. Kesel. Jempolnya dilebokno lah ya. Nah kok iso? Ora ngerti kok. Enak kali. Ini lho enggak oleh sih. Yo sih. Ini Tekal sik. Tak korek. Untung. banyu mesti ya kon kayak apa kayak.
Waduh. Kurang to iki. Mbak. Gambira sih. Nomor tok ono lho, Mbak. Oke Mas Pria. Nek Iki mari masak tenteng go sak mene. Heeh. wis kok. Orang mau ngomong apa ya Mbak? Aduh, enggak cacat. Ndi mau pelem karo tak cacat iki. Ayo ngrehek. Ayo, Ding. Ayo. Ngekem nandi iki? Nang pinggir sawah. Dulur sawah, tengah sawah. Oh iya tengah sawah kelalen. Wis lah Pinggir kali. Wis lah, kesel. Wis 12 detik wae, berat. Raine ketara kang mau untungan kok. Sangel. Mendhe mau mambunge tenan turu nang omah. Iku kakak mau, lho kok malah tinggal bali. Wis. Iki padane kan dhewe. Bul. Kontak motor. Kontake gowae keprewean. Lah emang nang sapa? Nang galang. Lah emang mambunge ra disak kowe. Ora. Lah pekok.